Nana nano. Ya. Bangsa berambang sak sen lima berjuang laban negara berambang sak sen telu berjuang timen bersatu
salli ala sayyidina Muhammadin Terima kasih, matur sembah nuwun. Sekali lagi mensaya meriah, mensaya tangan untuk Golkar Solid Indonesia Maju. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin ya Mak. Iki awake dhewe piniji sowan mapan oneng DPP utawa Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar. Dalam rangka tasakuran yang ke-61 tahun. Kaya ngono kuwi. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturke panuwun marang pepundhenmu selaku ketua umum nenggih Bapak Bahlil Lahadalia sekalian Ibu nadyanto panjenengane kuwi kelahiran Maluku dadi piyayi Papua ning nyatane tetep tresna karo budayane wong Jawa. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun kang tanpa upama ugi Sekjen Bapak Muhammad Saramuji, panjenengan ingkang saka Jawa Timur sing wis gandeng kelawan awake dhewe supaya entuk pakurmatan sopan ning kene. Ya, ugi ngaturake panuwun kelawan Ibu Bendahara Ibu Sari Yuliati. Matur nuwun kelawan Bapak Menteri P2MI Pak Muhtarudin. Ya, kaya ngono kuwi sang ketua panitia Pak Erik Hermawan ugi sing sepisanan awake dhewe ditelepon oleh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto. Ya, nadyanto panjenengane ora rawuh. Ugi ngaturke panuwun kelawan bapakmu sing nate ngasta bupati ana ing Karanganyar sing biyen ya nyangking-nyangking awake dhewe yang ikut memperjuangkan supaya wayang oleh Bapak Presiden kala itu ditetapkan 7 November sebagai hari wayang nasional nenggih Bapak Juliat Mono. Ya, luar biasa Pak Julio rawuh. Di bupati panjenengane ketok seger, panjenengane ketok lemu. Tidak malah saya kuru. Ayo pancen sing dipikirake. Ya semoga-moga tetep sehat walafiat. Ya, ugi ngaturake panuwun kelawan Pak Yuswanto Radio Madya FM ing Madiun lan sedaya kemawon para panitia, para pinisepuh ing Partai Golkar sing ora bisa ndak aturi siji mboko siji. Iya, nduk dalem. Slogan Golkar Solid Indonesia Maju bermakna dari tas internal Golkar dapat menjadi motor penggerak untuk mewujudkan kemajuan dan kemakmuran bangsa Indonesia. Maka persatuan dan kekuatan kader untuk bermanfaat nyata sangat dibutuhkan oleh masyarakat seluruh Indonesia. Ngono ya, Mak. Dan apabila kita menengok ke belakang khususnya di bidang seni budaya saka kacamata budaya, ya piye? Dulu Bapak Presiden Soeharto sering nimbali seniman dalang ke Istana Negara. Selain bersilaturahim, para dalang juga mendapatkan dukungan dan wejangan untuk pengembangan wayang. Pada waktu itu setiap instansi pemerintahan, kementerian opo wae selalu nanggap wayang, yang artinya
di era Orde Baru dulu ini di bidang budaya loh. Wayang mengalami zaman keemasan dan maka sangatlah tepat dalam rangka HUT Partai Golkar yang ke-61 ini menggelar budaya wayang. Wayang adalah warisan luhur, wayang sudah mendapatkan penghargaan dari dunia. Wayang selalu menyampaikan pesan moral dan nilai luhur. Wayang masih mendarah mendaging di hati masyarakat Indonesia. Dengan pementasan wayang pada malam hari ini adalah bukti nyata Golkar tidak hanya ngayomi masyarakat namun menjadi promotor lestarinya budaya Indonesia no. Ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sok tanggal 29 awake dhewe sowan ning Madiun ya ulang taune Golkar. Bener. Tur iki diwatesi wayangan bengi iki mengko udakara jam 2 kudu wis rampung. Jam 2. Kuwi dawuh saka panitia. Nggih. Lek pancen kurang marem ningali niki ngantos jam kalih, mangke jenengan mang nusul tanggal 22 November malam Minggu. Neng ndi? Neng Kediri, Jawa Timur. Lah piye sing jenenge dalange manut karo sing nanggap kok ya. Ah iya ngono kuwi. Nah, persembahan untuk Partai Golkar yang tercinta yang ulang tahun ke-61, aku sak kanca Madangkara arep ngaturake ya kuwi lelagon Golkar Solid. Golkar Solid. Dirantam karo kanca-kanca Madangkara, diwiwiti saka bawa pangkur oleh Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, dosen ISI Surakarta. Wah iya, monggo Ibu Sukesi pelaturi ngaturaken pangkur Golkar Solid. Mangemban amanah rakyat, tekad kuat bersinergi yang solid, menjunjung nilai mendorong pembangunan berbudaya bijak, adil serta jujur. Partai Golkar milik kita, Masuk. penjaga seni tradisi. Sing cetha Bu. Bersinergi yang solid, menjunjung nilai luhur, mendorong pembangunan berbudaya bijak, adil serta jujur. Partai Golkar milik kita, penjaga
Kian Soleh menjunjung nilai luhur mendorong pembangunan berbudaya bijak adil serta jujur Partai Golkar milik kita penjaga seni tradisi. Tepuk tangan untuk Partai Golkar. Ayo. Tur yo nggunakake bahasa Indonesia. Yen basa Jawa ngono ndak. Ketua Umum Pak Bahlil ora bisa paham. Ya, mula rata-rata nggunakake bahasa Indonesia. Tur yen panjenengane engko ora sayah, insyaallah Bapak Ketua Umum Bapak Bahlil yo arepe nembang ngubengi sak Indonesia. Apa 1000 kutha ya mengko mangke kula caosi wekdal sesarengan kalian Cak Percil CS. Oh iya iki Cak Percil CS karo genduk Niken Salindri bintang tamune karo ditambahi iki anakku wadon ya iki bocah Jakarta sing tak kempit-kempit tak cangking-cangking nuwun sewu naminipun Safia kelas pinten Nduk? Kelas kali SMP, Bapak. Kelas kali SMP. Lho, cah Jakarta ngerti kelas kali SMP, ora mung lo gue. Ayo, sampean tak dhisikke sarunge ngantuk nggih. Oh nggih, Bapak. Nyuwun pangapunten Bapak-bapak pepunden ing Golkar, genduk Safia menika ngapunten menika astanipun namung setunggal, sukunipun ugi namung setunggal. Nadyanto penyandang cacat namun mempunyai tekad kuat untuk ngibarkan bendera wayang di Indonesia. Ya. Tak dhisike ya Nduk ya. Saged jumeneng? Saged. Nggih. Wis to aja kuwatir engko suaramu apik mesti mengko Pak Sarmuji engko ora mentolo. Ayo nggih. Nduk nggih. Sekali lagi men saya semangat tepuk tangan untuk Mbak Safia. Masya Allah. Selamat malam semuanya. Salam kenal, saya Safia, kelas 2 SMP. SMP mana? Kelatan Sekolah Khusus Negeri 01 Tangerang Selatan, Bapak. SMP. Nggih. Sami kali Bu Kesi nika nggih SMP. Sampun manak papat. Badhe nembang napa Cahayu genduk Safia? Jineman ular kambang. Jineman ular kambang. Nggih. Masyaallah, monggo ki angel. Weh luar biasa. Coba larase slendro napa pelok? Slendro. Slendro nggih. Saderengipun kula badhe ngaturaken selamat ulang tahun untuk Partai Golkar yang ke-61 tahun. Semoga semakin jaya dan bisa wayangan terus. Amin. Dan semakin wayangan dalangnya sapa, Nduk? Dalangnya bapakku Ki Cahyo Kuntadi. Ayo, makasih wis mromosekne bapake ya. Nggih. Coba pamerno suaramu. Jineman ular kambang ora gampang iki. Ayo, Nduk. Jarwa Prabu
Ngono kuwi nduk sing jenenge karawitan upamane sampean kok iramane iki terlalu galur utawa kedisiken karo omu pengendang langsung diglandang gendere melu sitere melu yen neng kene. Nah iya. Lek ndengenane ya tidak mau tahu aku. Iya. Aku capek aku ayo. Ayo. No. Yo. Mampana ngoti saranane bangsa berambang sak sen lima berjuang laban negara berambang sak sen telu berjuang timen bersatu tangan yang meriah untuk Mbak Safia, sangat luar biasa. Kula nderek gladi nggih, Pak. Nadyan gladi wis apik rada rene saged mriki. Saged. Niki namung kangge tandha tresna. Siji tandha tresna, loro kangge pancingan nggih to. Sinten ngerti bar niki mangke Pak Sekjen terus nyangoni sampean nggih to. Matur sembah nuwun nggih, Bapak. Nggih, ditabung ya. Nggih, semoga Bapak selalu panjang umurnya, amin, sehat selalu, amin, lancar rezekinya, amin, dan semakin berkah, hidupnya semakin banyak lagi. Amin. Terima kasih. Sembah nuwun Bapak. Nggih, wis lumayan, lagi 10 menit untuk 300 sayang. Dadi sinden ki cucuk, mila kagem ibu-ibu bapak-bapak menawi kagungan putra, mijil putri, anak wanita, mang sekolahke sinden dugi teng SMKI napa teng ISI napa teng Sanggar. Merga dadi sinden niku menjanjikan, dadi sinden niku cucuk timbangane drep. Ya, bener pancen kaya kuwi. Nggih. Yo, ngaturi Cak Percil coba napa? Pak. Wah, repot-repot nggih. Nggih Pak, matur nuwun nggih Pak, sembah nuwun. Aduh. Nduk, Bapak mau lek wis omong nggih pancingan to. Gandeng wis entuk sing 300 balik rene. Ora nduk guyon ora nggih. Nggih. Serampatke Cak Percil CS. Niki nang ndi to niki mau. Yo, diaturake Cak Percil, yo tindak mriki. Lipur warga masyarakat sing tumplek-blek ana ing DPP Partai Golkar. Yo.